Izinkan aku melintasi dimensi waktumu untuk meraih dirimu, dirimu. Kaulah persembahan dari surga. Berilah aku setitik kuasanya untuk meraih kemenangan bagi yang berhak, yang selalu dilindas-lindas tirani yang membawa namanya. Bahwasanya mereka berkuasa di atas tangis dan sebuah kekalahan, tapi Dia yang maha berkuasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Silahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خصوصا إلى أرواحك من أولياء والشهداء الصالحين علماء العالمين، خصوصا سلطان علي الشيخ عبد الجيلاني، وإلى جميع الكتب والشريعة ومصنفها، وإلى من أجازنا إلى المنتهى. شيلهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصل الأرواح بين أمهاتنا وجداتنا جميعا، وصل الأرواح شعب سنة شهدنا شيخ قد الأنسي، وصل الأرواح شعب العباس المرسي، وصل شيخ أحمد بن عبد الله السكندري، وصل إلى مشايخ أستاذنا عبد الحنان مسعود كويان، وصل إلى إبا خسبة بن رسول، وصل إلى روحي هبة رسول سبب، وصل إلى جماعة الجماعة وأصولهم وفروعهم. شيلهم بالفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي نور قلوب أشيائه بمشاهدة صفات كماله وتحبب إلى عباده بما أسلم من جزيل إنعامه وكريم أفضله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها الاستقامة تسبقها الكرامة وتشرنا بها بعبادك الصالحين بالسعادة والكرامة في الدنيا والآخرة، وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Hadratul muhtarramin, para bapak-bapak, derek-derek ingkang mulya. Alhamdulillahirabbil alamin, kula jenengan saged panjenengan malih saged nderekaken ngaos kita saya menika. Mugi-mugi kula jenengan ngaos niki saged sabar, saged istiqomah. Mugi-mugi tentu saged manfaat ing dalam dunia lan akhirat. Amin ya rabbal alamin ya Allah. Para bapak-bapak hadirin rahimakumullah. Wonten pengaosan ingkang kepengker sampun diterangaken kalih. Ndadosaken bersih ati dari cacat-cacat hati luwih apik daripada perhatian kita untuk ngamal ibadah riyadhah kanggo ilmu-ilmu ghaib katanya. Apa kok luwih apik katanya. Kenapa kula jenengan itu amal ibadah merhatikan ilmu-ilmu untuk membersihkan hati luwih apik daripada amal ibadah riyadhah untuk mempelajari hal-hal gaib? Kenapa katanya? Jadi kalau jenengan amal ibadah riyadhah, sholat, wiridan kanggo bersihni ati teko cacat-cacate ati luwih apik daripada riyadhah amal ibadah wakeh tapi digunakan untuk mempelajari ilmu-ilmu gaib. Itu lebih baik ilmu sing kanggo bersihni ati teko cacat-cacate ati. Napa kok luwih apik ngoten niku? Monggo kita lanjutaken halaman 151 ini ya. Kenapa kok lebih baik seperti itu? Lebih baik amal ibadah untuk membersihkan li anna dzalika. 15 halaman 151 baris ketiga itu. Li anna dzalika krana satemene mengkono-mengkono hal-hal gaib. Masuk ngoten. Li anna dzalika krana satemene mengkono-mengkono mempelajari ilmu-ilmu gaib, mempelajari ilmu-ilmu iso notok samar-samare takdiri Allah. Aku tak nglakoni ngene rek, sik diberi Allah nyikap hal-hal samare takdiri Allah ngoten. Aku tak ngamal ngene rek, sik iso nontok firasat-firasat mengetahui masa depan. Kenapa ngoten iki kok kari-kari mawon? Krono li anna dzalika kuwabe ngoten niku iso nontok barang-barang gaib, iso melihat samar-samar takdir Allah. Oh, iki engko takdir ini, melihat masa depan, bisa membaca atine wong, semua itu niku karena haddun nafsika, bagian dari nafsu kula jenengan. Kula jenengan melajari sing ngamal ibadah wiridan, aku tak wiridan maca iki sik iso napa maca atine wong, niku jenenge nafsu, bagian dari nafsu. Makanya gak apik nek bagian nafsu niku. Krono iku bagian dari nafsu. Walaisa lan kelawak wajalin. Walaisa lan iku ora ana limaulaka marang bendoro sira niku Allah syai'un sedikit pun ma'ahu sertane haddun nafsika. Karena melajari ilmu-ilmu gaib, samar-samar takdir, untuk firasat-firasat itu adalah bagian dari keinginan nafsu kita. Kepingin sakti, kepingin iso melakukan banyu, kepingin iso ngawang, kepingin medukun, itu misalnya ngoten ya, itu bagian dari nafsu. Tidak ada bagian sedikit pun untuk Gusti Allah. Elek akhirnya. Ngoten ya. Oleh karena itu fala taqsidha mongko ojo nyejo sira ha ing ilmu-ilmu gaib. Nggo wedu poso, nggo wedu wiridan, tapi kayak untuk mempelajari ilmu gaib. Jangan sampai seperti itu. Bi a'malika kelawan pira-pira amal sira. Jangan kula jenengan ngeduk ibadah wiridan tapi gawe ilmu-ilmu gaib. Jangan sampai bertujuan seperti itu. Nek biyen tau ngamal ngono gak ngerti ya. Biyen poso 7 dino kum-kum ndok ngene banyu pacet ya. Sik eling sampeyan sapa? Apa nggih bapak? Sampai ana ula jarene iku penyakit sing metu jare ngoten. Sampai ngono, sampai di napa iku mengembara ngoten. Gak mulai-mulai bojone sampai goleki ya. Ngoten mengembara. Ojo sampai amal-amal sing ngoten niku dibaleni, jangan sampai la taqsid ngoten. Sebab itu semua bagian dari nafsu. Nah, jadi wala tusyghil. Wala tusyghil lan ojo ketonggol sira qalbaka ing ati sira biha kelawan ilmu-ilmu gaib. Ojo sampai ati iku sibuk dengan perkara ilmu-ilmu gaib. Nek biyen durung ngerti nggih gak apa-apa. Sebab nek kula jenengan mlajari ilmu sing kedua niki ya, wiritan, gak wedu poso, Senin Kemis. Tirakat sampai bertahun-tahun enten poso ae. Si opo si iso nontok atine menungso, iso baca. Jangan sampai seperti itu. Sebab nek duwe sing kedua niku, nek ati dereng bersih, bahaya kan ya. Sing wingi kan diterangkan bahaya niku. Duwe kesaktian, tapi nek ati niku cek ada cacat-cacatnya, ada dendam, ada hasud, itu bahaya punya ilmu yang kedua ini. Oh, dan bahaya sekali. Apalagi ilmu kanggo wis pokoke bahaya ya. Nggih, kula terangno mari. Jangan ketungkun wala tarkan lan ojo condong sira ila ma marang perkara zahara kang pertelo apa ma laka marang sira minha sanging ghuzub, dan jangan condong perkara sing timbul dari hal-hal gaib. Mungkin ada timbul nek sampean kula wiritan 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 dari untuk mempelajari gaib, akan timbul hal gaib. Misalnya iso nonton jin, akhirnya nonton iso nonton firasat-firasat atine menungso, firasat ini kejadian ini, iso nonton gerakane atine wong, timbul seperti itu nanti. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono kabeh ku yaqdahu iso nyacataken fi ubudiyatika ing dalem kehambaan sira. Sebab kuwabe ngoten wau, ilmu-ilmu ngoten niku iso nyacatno status kita sebagai hamba Gusti Allah. Ngoten. Kula jenengan iku dikengken ambek Gusti Allah dadi hamba, gak dadi koyok Tuhan, ngoten ndak. Tapi nek kula jenengan den paringi anugerah ilmu-ilmu sing kedua, ndak apa-apa. Kula jenengan nglakoni berseni ati ya. Misalnya ngeten. Ada seseorang, wis kula jenengan ini ya. Seseorang ini masih punya cacat-cacat di hati. Masih cacat hati ini. Apa ae? Punya dengki, dendam, iri hati, hasud, sombong, dan ya riya, ujub. Kula jenengan punya ini ya. Terus ada dua ilmu. Satu ilmu untuk membersihkan hati dari cacat-cacat di hati. Sini wa riya, ujub, sombong, hasud. Sing kedua, ilmu untuk hal-hal gaib. Melihat hal gaib di sisi Allah. Lah, kula jenengan nek ngeten iki ada dua pilihan ini. Yang kita pilih adalah yang nomor satu, membersihkan hati. Ngoten. Contohnya kula jenengan ana ilmu ngene, maca surat Al-Fatihah, maca surat Al-Ikhlas supaya atine ikhlas. Contohnya ngoten. Kan enten faedah ngeten. Enten hati sapa wonge sing bendina maca surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, mbok ping 70, mbok ping 100 kali, niku diberi anugerah ati niku ikhlas. Ngeten. Niate ya napa? Niate nggih zikir, maca Qul huwallahu ahad, Al-Ikhlas. Zikir kepada Allah, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yulad, ping 70 100. Ternyata setiap istiqomah maca niku wau digawe paring Gusti Allah atiku ikhlas, ndak apa-apa. Nah, ini jangan pilih. Berarti milih yang ke pertama wau. Ya apa rek carane ikhlas atiku? Akeh-akehne maca surat Al-Ikhlas, ilmu satu. Malih ono ilmu maneh. Ya apa carane ngilangi sifat takabur, sombong itu? Di dalam faedah Khazinatul Asrar, kitab Khazinatul, barang siapa sing memperbanyak tiap hari maca Asmaul Husna, ya mutakabbir, ya mutakabbir, iku diparing Gusti Allah enggak duweni sifat sombong. Ya mutakabbir, ya mutakabbir, ya mutakabbir. Ping pinten macae? 662. Apa kok 662? Di dalam kitab Abjadun, ya mutakabbir iku, mutakabbir iku nek dijumlahno niku hurufnya ada 662. Lah, ulama-ulama biyen dijajal, iki tak waca rek, ya mutakabbir, ya mutakabbir. Loh, ternyata hati niku sifat-sifat sombong itu hilang. Lah, ilmu ini tidak bisa dirasakan nek gak dilakoni, gak dijajal. Akhirnya ditulis nek kitab Khazinatul, nek maca yang mutakabbir ping sakmene, engko dadi ngene atine iku ngoten. Nek maca Qul ahad ping 100 apa 30, engko ati dadi ngene. Ini dijajal. Dijajal, penjajalan, penjajalan. Dicoba. Dijajal, jare basa Madura iku dicoba. Nggih, dicoba. Dijajal gak ngerti oleh ini, ya apa dijajal. Dicoba, Pak, ya. Anu wong medenten situ iki repot. Dicoba. Dicoba niku. Enten ilmu maneh, ya apa carane atiku bersih, ngoten ya. Banyak nih caranya. Di antara ini wau maca kula baharu, ikhlas ya, ikhlas wau. Ilmu pertama niku. Sing kedua, ono ilmu iki nek maca ngene iso nontok atine menungso. Jangan dulu nek sing pertama wau ati jek cacat, jangan. Pilih yang nomor satu tadi. Ada ilmunya itu. Engko nek maca napa niku Asmaul Husna ini bisa melihat takdir-takdir masa depan. Jangan dulu nek ada cacat-cacat di hati. Engko nek maca ini bisa gini, sakti sok ini, jangan dulu nek hati ku jek enten cacate. Ada hasud, ini hati. Kan bahaya wingi ini ya. Jek enten hasud dengki sampai melajari ilmu sing kesaktian. Bareng dianu wong, digarai wong, muntah ya. Wis digawe hijab nasar iki ambek hijab kopi. Ambek hijab bakar, hijab nasar tadi ngoten. Hijab nasar kan apik, wirid kan ya. Tapi kalau ati ku jek enten cacat ya ati, ada dengki dendam, digawe akhirnya. Digawe sing hijab diserang juga dadine elek ngoten. Ya. Jadi kula jenengan enten ilmu sing wau, bersihani ati dhisik. Bersihkan hati dulu. Biasanya nek pun bersih ati ya, kula jenengan berusaha bersihani ati. Ilmu sing kedua niku timbul dengan sendirinya. Ketika hati sudah bersih, ngoten ya, akhirnya mukasyafah dhewe, buka dhewe. Donga iku mandi-mandi dhewe, ngoten, nek pun bersih. Nek wis bersih kan musyahadah kali Gusti Allah. Kenal. Lalu kenal ambek Gusti Allah. Sak krenteke ati akhirnya terjadi. Ngoten. Nah, yang ilmu kedua itu ikut dengan sendirinya. Boten usah dipelajari, akan timbul dengan sendirinya itu. Seperti itu nantinya. Jadi fokus saja. Ya apa carane bersihani ati niku wau? Nggih, pertama niku wau siji takholi. Terus si Imam Ghazali, carane membersihkan hati itu gimana? Nomor siji takholi. Takholi itu apa? Nyepikan hati dari sifat-sifat cela. Kalau jenengan punya sifat marah, ya jangan marah. Bendino muring-muringan, belajar diempet, jangan marah. Takholi itu ngoten, nyepikan dari penyakit hati. Kalau jenengan punya sifat dendam, hasud, enting-enting, ya takholi, diilangno di DPP. Takholi itu menyepikan. Nek pun kula jenengan saged takholi, menahan kan ngerti, oh iki marah gak apik rek. Oh jengkel iki gak apik, oh iki hasud gak apik. Dilereni lereni. Sing kedua ketiga niku tahalli wa tathhir. Dihiasi atiku dengan nglakoni ibadah. Wiritan, sholat sunat diakehno, wiritan zikir. Iku tahalli tathhir. Sehingga nek tahalli tathhir wis bersih, ati bersih, ati niku biasanya kan asal kan putih ngoten ya. Nek kula jenengan itu punya cacat-cacat yang tambah hitam, tambah karat, akhirnya peteng. Nek pun peteng, donga niku enggak diijabahi. Jaminane Gusti Allah sing mestine kula jenengan rezeki teko dhewe, iku ketutup. Karena ati sing enten penyakit niku. Sajane kula jenengan iku kan dijamin rezeki itu ya. Tidak ujuk-ujuk buka sajadah ono duwe, mboten ngoten. Jaminane Gusti Allah itu ada empat ya. Siji niku dijamin rezeki ini pasti oleh rezeki. Satu. Sing nomor dua, dijamin ya apa carane rezeki itu sampai, mengupayakan ono sing dodol kelanting, ono sing dodol tahu walik niku jenenge jaminan upayai. Ono sing buka warkop, ono sing kerja nang bandara, iku jenenge jaminan. Lho, krono dijamin Gusti Allah. Lho, bandara tutup lho, akhirnya dikai krentek ati rezeki. Oh, tak dodol kelanting. Lho, ngoten niku rezeki. Paham niki ya? Bisa merasakan kan ngeten? Oh, aku biyen nduk pandu siwi metu. Krentek dijamin, oh buka air. Lho, ngoten niku jenenge rezeki. Jaminan yang kedua. Oh, aku biasanya nang properti misalnya. Saiki diam, dijamin apa? Lho aja, dereng wayahe. Dikengken nyantai dhisik, wiritan dhisik, misalnya dhisik. Mungkin diparingi jaminan yang kedua, kau diupayakan gimana. Bandara tutup, paling iso dodol donat nih, jalan donat dan beri kula donat. Kan tutup 6 bulan sudah nih bandara. Rezeki gawe donat, gawe walik, ngeten iki jenenge jaminan yang kedua. Tiga krentek ati usaha ini itu jenenge rezeki. Bukan jaminan ujung-ujung orang buka saja taruh duit, mboten. Ngoten jaminan dhamin niku. Sing ketiga niku rezeki niku tidak akan keliru. Meskipun sampean dodole padha, padha dodol tahu ini jejer sak omah ngoten iki. Rezeki ini beda. Iya, sak omah sak gang ngeten iki dodol tahu ngeten iki. Oh, niki aku dodol tahu, mek dodol tahu. Rezekiku tidak akan beda. Ono alure dhewe-dhewe. Gara-gara awakmu dodol tahu, ya aku sepi. Tidak seperti itu. Berarti nek sampean punya rasa seperti itu, cek cacat hati itu. Dibersihni dhisik. Iki paham ini? Rezeki itu tidak akan keliru. Ini bagiannya dhewe-dhewe. Ojo mbok aku buka warung bebek kon warung bebek gara-gara awakmu ae iki. Paling aku ditutup iki ngoten. Nah, akhirnya ngoten. Berarti kalau jenengan ada penyakit hati, suudon niku. Ngoten niku. Rezeki itu tidak akan keliru, ana bagiane dhewe-dhewe. Ngoten. Pasti sampai sing ketiga. Sing keempat itu pasti sampai nang nggone A, nang B, ngoten nang A. Empat jaminannya niku. Ngoten. Jadi santai mawon. Karena rezeki itu tidak bisa ditiru, usaha bisa ditiru. Podo-podo buka tahu wali misalnya ngoten niku. Tapi rezeki tidak bisa ditiru. Oke, bagian ini, nggak bisa. Biyen niku ana wong tangga ngingu bebek, wah enak rek ngingu bebek ngingu kabeh, akhirnya mati bareng kabeh ngoten. Gak cocok bebek, mari melarat jare ngoten. Sing disalahno iku bebek ya akhirnya. Kena ditiru padha iku enak rek bebek, iku enak langsung tuku sepeda motor, tuku mobil, duwe bebek ditiru apa. Barang ditiru leden itu. Loh kok pakone akeh? Min tambahan min. Loh, seperti itu. Sama usaha kecil-kecil ngoten. Buka warkop nih sama ini warkop di sama rezekinya itu diatur itu. Lah nek duwe napa niku? Ati bersih nggih biasa mawon. Enggak muring-muring. Waduh disaingi rek. Ojo wedi disaingi niku. Biasa saja. Alhamdulillah lah ono-ono ewangi ngoten. Didongakno. Sing cepet-cepet ndongakno. Tak dongakno rek usahe wong iku payu. Lho ndongakno ngenten niku balik. Tapi nek sampean dongakno rek usahe wong iki bangkrut. Balik sampai sing bangkrut. Kasih syarat dia payu. Nggih, ya, Pak. Ya, paham ya. Angel, angel. Dol, tapi kon nyaingi biar gak payu. Angel, angel. Lah niku jenenge wau, ilmu yang pertama wau bersihnya. Angel, angel. Angel, angel. Addu'au mir'atun. Donga iku kan cermin. Ndongakno elek balike elek. Ndongakno apik balike apik. Masih tonggo iku nyakiti iku lho ndongakno tak Fatihah 40 kanan ndongakno. Ndongakno nang cepet haji tonggo-tonggo, cepet umroh. Tokone sik nang iku. Misale kula sepi lho alhamdulillah rek ya mau istirahat wiritan tok ngoten ya. Alhamdulillah. Tonggo rame iku seneng, nek tonggo sepi iku sedih. Saknone rek. Kan melok sakno ya. Iku berarti rada bener hati kula jenengan. Kualik. Kualik, aku repot aku kualik niku dereng bersih berarti. Nah, iku latihan. Ayo. Saiki dirasakno dhewe. Dirasakno dhewe ngoten. Nah, oh ternyata itu. Nek pun bersih, ya. Nek ati sudah bersih, akhirnya saged musyahadah kalih Gusti Allah, krentenge ati ku gampang. Makanya tirakat untuk endi ae ya. Kula pun ten pundi-pundi. Tirakat teng Gusti untuk ngoro niku ya. Albatros misalnya, Albatros nate mbek Cak Din. Tirakati ya apa carane rabi gak bondo. Ngewangi Cak Din. Enggak. Sampeyan semerap tirakati maca selawat ping 100.000 sedina. Lho niki bener niku ilmu ya apa carane ono duwe usaha gak bondo. Modale sholawat ping 100.000. Duwe kanan niku kula. Iya, dene kepengin rabi mau diwaca niku 100.000 karepe gubuk bambu niku. Cek eling kula. Kondo kula, aku cuma 100.000, iya dilongkah dilongkah. Lho, ternyata rabi temenan. Coba cek eling, tirakat ngoten niku. Ini bersihani ati ngoten, sholawat. Satu niat lillahi ta'ala bersihani ati. Ten Gusti nggih ngoten. Kata niku mobil-mobilan niku enten Fortuner ngoten mobil niku. Kalau melok niku melok iki Fortuner ono Jazz niku. Kalau rungok-rungokno, ternyata sing duwe mobil-mobil itu bangkrut. Usaha bangkrut. Aku kena utang apa ini, utang apa ini. Terus apa lagi ini? Kepingin cepet sugih, kepingin cepet sugih. Oh, muga-muga cepet sugih. Nggih, Gusti niku bener itu ngoten. Nek kalau waruh gak iso Gusti niku, akhirnya gak iso usah nggih. Gak melok sembahyang. Nggih bener niku. Akhirnya napa ten Gusti niku? Siji, intine kalau piring iku bersihani ati. Wong istighosah niku sebengi niku salat hajat 6 rakaat. Kemudian setelah sholat hajat itu istighfar. Astagfirullahaladzim. Waduh, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu dzalimin. Nah, ini mawon wiritane. Terus Gusti, engko nek ati wis bersih, rezeki sing dijamin Gusti Allah, sing teko dhewe niku lho, iku teko nek ati wis bersih. Terbuka semuanya mungkin. Sing barai jaminan-jaminan Gusti Allah enggak ke kula jenengan iki gara-gara atiku ketutup ambek sifat-sifat basyariah, penyakit hati. Makanya kalau jenengan di bab ini bersihkan hati, nanti ilmu-ilmu yang kedua, kesaktian itu muncul dengan sendirinya. Hati bersih, ketika anugerah iso mukasyafah, iso maca firasat, rezeki juga gampang. Nek hati bersih itu. Ngoten. Karena nek kula jenengan melajari yang kedua, itu adalah bagian haddun nafsi, bagian dari keinginan nafsu. Kabeh nggih. Ngoten ya. Masuk lagi, paham lagi nggih? Kalau lanjut dilungkas. Walidza lan krono iki terus Ibnu Athaillah. Qalu dawuh sapa ulama ahli thariqat, kun ana sira thalibal istiqomati wong kang golek istiqomah. Wala takun thalibal karomati ojo dadi wong sing golek kekeramatan. Terus ahli thariqat dadi wong sing ahli istiqomah. Sebab istiqomah itu adalah min alamatil karomah. Ya Husain niku nek sering ngoten ya al Kanjeng Nabi ini, Kanjeng dawuhnya Kanjeng Nabi, al istiqomatu min alamatil karomah. Istiqomah niku tondo-tondone kekeramatan. Amal titik, amal apik titik nek istiqomah iku iso ndadosaken mulya iku kula jenengan dunya akhirat. Iso e opo nggih kula jenengan misale sembahyang bengi 2 rakaat aja, itu aja istiqomah. Ojo 100 rakaat sak wulan pisan. Ngoten. Iki bendina 2 rakaat, 2 rakaat istiqomah. Iso e maca sholawat ya sholawat istiqomah. Istighfar ya istighfar sing istiqomah. Iku akan timbul kekeramatan. Ngoten. Sebab Gusti Allah itu nuntut istiqomah, bukan nuntut keramat. Itu kok Gusti Allah dhewe kayak ngoten. Fa inna nafsaka maksudane jiwa sira iku tataharaku kadang-kadang digerakno. Wa tatlubu lan golek sira al karomata ing kekeramatan. Ngoten. Kadang ati niku golek oh ngene, golek ngoten ngoten. Wa maulaka lan utawi bendoro sira iku yatlubu nyupri sapa Allah ka ing sira bil istiqomati kelawan istiqomah. Sedangkan Allah itu menuntut kula jenengan untuk istiqomah. Karomah itu anugerah dikekno. Ngoten ya. Karomah itu anugerah Gusti Allah. Kula jenengan istiqomah mawon, istiqomah mawon. Wala an takuna lan yekti ono sira bi haqqi maula kelawan bendoro sira aula luwe utama bika kedue sira bika kelawan sira min an takuna kelawan yen to saking yono sira bi haddi nafsika kelawan bagian dari apa jiwa sira, nafsu sira. Jadi kalau jenengan itu yang dituntut Allah itu adalah istiqomah. Ojo golek bagian dari nafsu. Bagian nafsu itu apa? Ya nggak golek kekeramatan itu, golek kesaktian ini. Sing dituntut Gusti Allah istiqomah. Maka dalile napa di dalam Al-Qur'an itu Gusti Allah dawuh kan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kan ngoten bahasanya. Jin manungsa, jin manungsa ya. Iku diciptakno Allah iku untuk ليعبدون. Masalah rezeki iku dijamin. Yang empat tadi lompat itu. Wis kula jenengan ibadah, berseni ati, jadi insya Allah nek wis bersih jaminan Gusti Allah teko-teko dhewe. Dikai ilmu, dikai ini, dikai rezeki itu gampang akhirnya. ثم قال وهو أعلم بالصواب. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Cak, aku iki buka toko. Tapi kanca-kanca iki padha ngomong, "Cak, tuku pean lho, Cak, gak ketok." Nggih. Tuku pean lho, Cak, gak ketok. Ak delok toko kono lho gak ketok. Niku ceritane ngoten. Lah terus marung ngoten. Bahkan ada sales balak-balik ndolek iku lho mboten ketemu. Padahal liwat ngarepe. Lah terus marung ada beberapa teman ya yang mungkin jare niku cerita ada ilmu yang kedua. Ada yang ngomong, "Cak, tuku sampean lho ono sing nutupi." Lah niku. "Cak, tuku sampean lho ono sing nutupi." Lah yang punya toko nggak ngerti bab apa-apa tentang ilmu yang kedua itu. Lah jare yang punya toko ngene. Wis bah tutupi, pakai tutupi. Wis pokoke toko tak buka, nek rezekiku teko ya teko. Seperti itu, nek rezekiku teko ya teko. Jadi banyak sekali laporan yang seperti itu. Tapi ya ujung-ujung lah sampean ya apa lho kebutuhan anak bojo sampean. Ya sik cukup ae ya wis. Terus yang punya mungkin dinilai punya kemampuan, wis enak gak ru ae, Cak. Wis mesisan, wis pokoke tuku peno buka, oh ya wis. Seperti itu. Kalau sudah ada teman yang cerita seperti itu, harus disarankan bagaimana. Sedangkan dari laporan yang lain-lain itu ada yang nutupi, ada yang itu seperti itu. Tapi kalau ditanya untuk kebutuhan keluarga ya masih cukup. Ya udah, itu aja, makasih. Gak usah direken, bener niku. Opo kok iso nutup? Berarti sing duwe toko kurang ide ambek Gusti Allah. Hikmah yang ke berapa itu? Bahaya manfaat itu tidak akan mlebu nang ngene kula jenengan nek tidak diizinkan Gusti Allah. Loh, kenapa kok sampai mlebu ditutup? Karena diizinkan Gusti Allah. Nggih ya. Supaya gak diizinkan Gusti Allah ya ide nang Gusti Allah. Sik tutupe ilang-ilang dhewe. Ngoten. Yo nopo berseni ati, istighfar. Ini nang ngono. Mungkin ilang dhewe. Ilang dhewe. Gak enak rek nutupi warunge. Akhirnya makhluk-makhluke ilang dhewe. Dadi padang-padang ngoten. Bener wong gak ngereken ya. Gak usah direken. Nek direken pegel sampean. Dibuat ditutup maneh, dibuat ditutup maneh, pegel sampean. Gak usah direken. Akhirnya kalau warang ngene, ojo direken. Sing penting cukup, biarkan. Karena ditutup diizin Gusti Allah, boleh sampean saya ide ambek Gusti Allah. Akhirnya ngoten, Pak. Jangan direken. Kok sampean ngereken, saya tak celukne Cak Din, ya gak apa-apa. Berarti Cak Din iki ada dikongkon kretekno Gusti Allah. Dukune. Dukune banyu sak timbo. Misalnya ngoten. Enggak apa-apa. Lah wong ya meneng enggak apa-apa, sing penting sing iso meneng mawon. Biarkan par kalau berarti aku ini kurang ide ambek Gusti Allah ngoten. Ngoten. Meskipun enggak saingan toko ngoten nggih ya, iri aja ditutup sampean. Ditutup. Lah kan semarang. Nggih, alhamdulillah lek ditutup. Tambah tidak sing dengan Gusti Allah mawon. Nek ngaji hikam ngeten wis ide Gusti Allah ngeten. Ya sampean kelentek nak Cak Din ya nang Cak Din ngoten. Ngoten, Pak. Ya. Ngoten. Mungkin sampean akan merasakan enak tenang itu, gak kupu. Enggak kupu. Ada hikmah yang dulu, hikmah yang keberapa nih? Ke-11 nih ada. Tidak akan membahayakan dan tidak beri manfaat, tidak akan memberi manfaat nek Gusti Allah gak mengizinkan. Opo kok itu bahaya ditutup itu karena Gusti Allah mengizinkan. Disihir ya apa tingkatannya? Nek Gusti Allah tidak mengizinkan, tidak akan masuk. Ngoten. Ngoten. Masih disihir tingkat apa enggak masuk. Tapi nek Gusti Allah mengizinkan, sampai ibadah yang ngetu tirakat, nek diizinkan ya masuk sihir itu. Ngoten. Dan ini dirasakan Cak Din. Kurang. Wis istighosah kok cek ngene ngene. Ngoten. Ngoten. Wallahi wabarakatuh. Kula remen wau sampaikan kali Ustaz Didi. Doa mirah, doa itu adalah cermin. Urip niki kan koyo balang ngoten ngene. Kita lemparkan ke atas iku watu, ya watu ku bakal nepuk ya wae kita nggih. Pertanyaan kula ngeten, Ustaz. Ustaz, kula nate niku tertipu, Ustaz. Diparingi amalan ke kiai supaya hatimu bersih, lakonono iki. Dikir segala macam wiridan. Kula lakoni, ternyata saya tertipu, Ustaz. Kados tiyang ngeten lho. Kayak uwong cerita tentang Jakarta. Jakarta iku ono Taman Mini, ono Istiqlal, ono Monas, ono Tanjung Priok dan sebagainya dan sebagainya. Tapi kita masih ada di tempat sesungguhnya. Kita hanya cerita tentang Jakarta. Sing kula tanggetaken, terus pundi carane nek ati kita niki ada bertahap enggak? Tahap-tahapan Ustaz nih. Kalau hati kita ini supaya bersih, bagaimana tahapan-tahapannya supaya bisa mencapai iman musyahadah? Terus kan nomor kalinya niku syarat terus pundi supaya kita itu bisa napa ma'rifat billah, Ustaz. Ngoten. Alhamdulillah. Ya, nopo tahapane supaya ati bersih kau lak pun kau ya. Bersihni ati ku pertama takholli, nyepekno ati dari sifat tercela. Nah, sifat tercela apa? Nggih belajar. Golek sifat tercela itu hasud, iri hati, dengki, ujub, riya niku. Nah, itu kudu takholi, takholi itu disepikan. Ya diperangi dhewe. Awate ujub rek istighfar, ya Allah, ate ujub. Kate sumurek ya Allah, ngoten takholi itu. Itu tahap pertama, takholi, nyepekno ati dari sifat yang tercela. Siji niku. Kudu diiku dhewe diperangi ya. Sing nomor kali tahalli, dihiasi. Mari disepekno, dihiasi dengan ibadah, wiridan, eling ambek Gusti Allah, tahalli. Sing ketiga tathir, disucikan, istighfar, astagfirullahaladzim, sing akeh. Mensucikan nih. Nek pun ati wis takholi, tahali, tahdir, atiku bersih. Nek ati bersih niku dadi mungkin saged musyahadah kali Gusti Allah. Ati saged ningali sifate fi'ile, iku jenenge kenal ambek Gusti Allah. Saged makrifat. Lah, makrifat bila itu adalah karepe Gusti Allah, ditarik Gusti Allah nggih. Bukan karena kula jenengan ibadah yang gedu makrifat, mboten, nggak bisa. Mboten jamin. Tapi kula jenengan tugasnya nggih gedu ibadah. Urusan makrifat nggih hak prerogatif Gusti Allah. Ngoten. Ngoten, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kehidupan sehari-hari niki kula maca kula piyambak, Pak, nggih. Nggih. Banyak kan orang tuh melakukan sesuatu atau contohnya puasa, puasa apa saja dengan harapan untuk mendapatkan sesuatu, atau contohnya aku pengen poso di Senin Kemis supaya iso ndelok sembarang apa sifatnya menungso ataupun yang lain. Bahkan saya sendiri, family saya sendiri, family itu puasa tiap hari ya. Ternyata saya lihat sendiri itu di rumahnya, malah rumahnya di tempat genderuwo atau bangsa halus. Nah, saya konsultasi family kulo. Ya apa carane iku Mas, niku apa sih poso tiap hari. Lah, kok malah omahe nggone genderuwo jin. Terus ditantang, kon pengen buyarno ta? Lho, mboten lho. Nek kon pengen buyarno, dina Jumat bancaan bubur ireng, bancaan nang tengah latar iki cilik, insyaallah buyar. Jare ngono niki namung niku mawon contoh. Terus enten malih nggih family kula. Posoe poso mote, poso nyodot. Jare ceritane nom-nomane kok iso ngawang ya. Iso ngawang, iso ndelok apa. Tapi saudara. Kalau family kalau ini. Terus kalau saya wali. Biyen ku nom-nomane jare iso nek bengi ku ngancen iki anak yai, jan bengi ku iso mlaku nang gone barongan nang opet-opet ngoten. Tapi kenyataannya pada waktu tuanya itu kok bukan itu khusus, bukan khusus khotimah, tapi kehidupannya susah lah gitu. Nah, yang saya tanyakan, apakah untuk puasa mote, puasa nyodot itu apakah ada syariatnya? Terima kasih. Apakah puasa mote itu ada syariatnya? Ada. Ayamul bid gitu. Ketika tanggal 14, 13, 14, 15 itu ayamul bid. Nah, mbek wong Jawa iku poso mote. Ada. Kanjeng Nabi sering ngoten niku. Kenapa kok Kanjeng Nabi tiap 13, 14, 15 poso niku? Supaya hatinya, jiwanya itu putih kayak rembulan. Ada. Bot, iku siji malih, siji malih. Nek Kanjeng Nabi nggak ayamul bid itu. Ambek wong Jawa dikembangno dhewe. Ya dikembangno dhewe ya ndak ada. Poso nyodot itu dikembangno dhewe, ndak ada syariatnya. Nek mote mbek Kanjeng Nabi seperti itu. Nggih iki iku dhewe, di napa iku dhewe. Dijajal-jajal dhewe, Pak. Apa oh, kok poso mote ngene kok tambah ngono? Ya, niatnya keliru. Artinya dia ada penyakit di hati. Efeknya seperti itu akhirnya. Sing teko kucing malian ngoten. Nggih kan atine ada dendam iku diewangi jin, ayo poso, sik tambah diewangi tambah. Terus tambah ewangi, tambah karu-karuan akhirnya. Makanya tugas kula jenengan itu mbeseni ati. Perkara iso mlaku nang nggone wau, anugerah Gusti Allah. Ngoten ya, ngoten. Ngapunten Pak, niki di luar ngaji kita. Ya maaf loh karena sudah lama ini, karena dari hati ini masih ini masalah sholat. Ngapunten nggih, masa ini apa pertanyaan 17 tahun ke atas ini masalah ini. Maaf, setelah kita melakukan kumpul sama istri ya, itu kan wajib mandi wajib ya. Yang dulu pernah saya itu dapat ilmu gini, kalau kita mandi wajib, kalau kita kumpul sama bu istri harus mandi wajib. Artinya ya cara melakukan mandi wajib ya sekujur tubuh harus di air. Lah sedangkan saya kemarin juga buka Mbak Google itu, bagaimana caranya orang yang bersuci apakah masih wajib melakukan wudhu kita mau sholat? Nah pertanyaan saya, kalau setelah kita melakukan hadas besar, mandi hadas besar, apakah kita masih wajib wudhu bersuci? Sedangkan kalau kita nggak wudhu, kita sholat wajib, kalau kita mandi wajib lah kita masih pegang alat maaf kemaluan. Itu kan kalau dalam wudhu kan nggak boleh kan membatalkan wudhu. Itu bagaimana Ustaz? Kalau ngapunten di luar ya sih, ngapunten. Sampeyan nek mandi besar iku yo nopo? Mosok langsung mandi ngoten. Biasa ya apa? Ya mesti niat. Ten fikih ku ngeten ya. Ngeten iki betul iku ini. Nek carane mandi besar itu saderenge mandi ngeten iku harus membersihkan kotoran-kotoran dulu. Sunahnya itu dibersihkan dulu kotor-kotorannya ya. Kemarin ngoten wudhu. Wudhu dulu sunahnya niku. Wudhu dulu. Jangan langsung mandi wajib. Ini mandi besar. Wudhu dulu. Ketika sampean mandi besar, selama sampean tidak memegang yang membatalkan wudhu, mboten usah wudhu malih. Paham ya? Ngoten. Tapi nek waktu siramin itu telanjang tuh. Iya enggak apa-apa, makruh itu makruh. Sedangkan itu kan harus tertutup nih. Enggak, makruh mawon. Ngoten makruh. Utawa nggih kan wudu nanti. Ngoten. Jadi sunah mandi besar itu pertama bersihkan kotoran dulu. Baru ngoten wudu dulu, wudu kayak wudu sholat itu. Baru niat mandi besar. Bisa pakai itu, apa? Boleh. Ini gak apa-apa mandi ya tapi karena supaya gak ketinggalan Gusti Allah. Saking sufine sampean niku. Kalau telanjang harus wudhu. Nggih, makruh. Berarti, Ustaz, tapi setelah setelah wudhu besar, nggak usah wudhu wudhu lagi. Mboten, selama sampean nggak megang yang membatalkan wudhu. Nah, makanya kan dibersihkan dulu. Fikihnya itu seperti itu, Pak. Loh, jangan mandi besar kan kita mesti pegang sesuatu yang mengatakan Lah nggih, Pak, sebelum mandi besar itu bersihkan dulu. Yang membatalkan misal megang zakar. Ngoten nggih, dibersihkan dulu dhisik. Nggih ya. Saderenge mandi niku bersihkan dulu. Ya megang dhisik. Megang apa? Megang ini dhisik ngono. Iya, bukan keteng dhisik, dibersihkan dulu. Setelah dibersihkan baru wudu, wudu kayak sholat itu. Setelah wudu sholat, iku kayak sholat itu baru mandi besar. Nggih, mandi besar kan sigaran kanan dulu tiga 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 tiga, baru seluruhnya. Sudah. Sampai wudhu boleh, gak wudhu tidak apa-apa. Terus ngeten, Ustaz. Kan saya pernah ngaji di Taklim Taklim. Kalau kita berwudu dalam keadaan telanjang, itu mungkin benar atau enggak ya, nggak tahu, di Taklim Taklim itu menyebabkan kita kefakiran, tahu fakir. Boten, boten. Kalau ini bisa, seandainya gini, Ustaz. Kita lebih aman lagi seandainya kalau Pakai kita setelah cadar. Hadis mandi besar, kita pakai baju, pakai sarung, wudu biasa itu. Sarungan, nggih, betul. Nggih ngoten. Nggih, sarungan. Kula nggih sarungan misalnya. Suka mek Gusti Allah mulai. Lho, sih, sampai berarti betul berarti. Lho, kece level berarti. Sarungan nih, sungkan kalau Gusti Allah. Apalagi sampean dibuka alam gaib, lho jeding pakai jin. Jin lanang, jin wedok. Wah, salah. Makanya kalau sungkan, sarungan. Ngoten. Lho, sampean berarti muto berarti. Muto kabeh ngono. Ngoten. Sampeyan sing kebuka iku sungkan. Ya kan sungkan ambek barang-barang ngoten iki, ambek Gusti Allah terutama. Paham iki? Nek sampean nek mudo ngoten kan ya nggih sampean dhewe. Ngoten lah ini. Paham iki ya? Jadi bersihkan dulu. Sunahnya itu seperti itu. Bukan langsung sampean gak ada wudhu langsung adus. Bersihkan kotoran dulu, bersih semua, baru wudhu. Setelah wudhu mandi wajib mau. Tiga tiga, sisi kanan tiga, tiga, goyang tiga kali baru seluruh badannya dan rata. Udah, pun. Sampai wudhu lagi boleh, tidak wudhu tidak apa-apa. Kan sudah suci mulai awal. Ngoten. Paham ya? Enak begini. Enak begini. Untuk yang baru-baru ini sedang hangat-hangatnya mengenai undang-undang HIP ini untuk politik umat Islam, terutama di dalam suatu LIC Al-Hikam ini mensikapi itu gimana? Ini yang pertama. Yang kedua, ini tadi untuk Ustadz Didi, kalau kita berpuasa, bersolat dan sebagainya itu tidak baik kalau mempunyai suatu tujuan. Sedangkan gini, kita kita sendiri masih mungkin masih dalam kadar ilmu yang masih rendah, sehingga apapun yang kita lakukan di dalam suatu sholat, puasa dan mesti mempunyai ada tujuan. Maka puasa tujuannya apa? Saudara laris dan sebagainya. Lah, itu secara otomatis itu untuk menghilangkan wis krono awal lillahi ta'ala, harus aku tak yang penting sholat, pokoknya kayak rezeki kasih itu sulit sekali. Mesti ada tuh wis muga kayak rezeki sing akeh, itu otomatis itu ya. Makanya saya tadi ketawa tak angel gitu, seperti kita kita itu. Matur nuwun. Nek pun pengalaman, walah wis poso yo tetep gak laris, misalnya sholat gede yo gak laris, akhirnya oleh-oleh dewe. Sampai nek punya tujuan seperti itu, hikmah yang pertama itu sampai dari ngikut kan ya, min alamatil i'timadi alal amali nuqsanu rojai indahu zalali. Di antara tanda-tanda nih wong berpegangan pada amalnya itu kepleset. Nek kepleset itu putus harapannya mbek Gusti Allah. Sampai ibadah yang gedhu, poso yang gedhu, tapi digawe tetanggengan. Aku nek ibadah yang gedhu rek wiridan gedhu see warunge lancar, itu berarti berpegangan. Tapi nek ketika gak dikei Gusti Allah lancar, sampean wis gak semua sembayangan, gak ngaji-ngajian, itu contohnya sampean. Nah, itu nggak apik. Nek diterusno malih, aku tak sembahyang gethu rek. Poso yang gethu sik mlebu swarga, iku juga kurang apik. Kelasnya swarga niku. Niku berarti tetanggengan amal. Syirik khafi. Syirik khafi, bukan syirik khafi akhirnya, syirik khafi. Ya nopo? Dirasakno dhewe. Aku wis poso sakmono sakmene kok gak tambah sugih, tambah melarat-melarat. Akhirnya ngoten. Wis gak istighosah, gak ngaji-ngajian. Nah, akhirnya ngoten. Akhirnya berarti sembahyang doa wis rajin wis gak ngeliane gak ngreken lillahi ta'ala, akhirnya ngoten. Rasa Pak Takim. Nah, niku kelasnya sampean berarti. Nah, kita tingkatkan lagi, ditingkatkan, dirasakan kan kerasa, kerasa gitu.